Masuki acara selanjutnya, Al-Mau'idatul Hasanah, yang akan disampaikan oleh Dr. Andes Kiai Haji Zuhrul Anam Hisham, pengasuh Pondok Pesantren atau Ceh Al-Islamiyah Leler Banyumas. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صلوا على نبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mutafaddili ala ibadihi bijalailin ni'am wa sawabiqil minan. Afdaluha an ba'asa ilaihim khaira khalqih wa afdala anbiya'i wa rusulih wa huwa sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majjid wa karrim ala hadha an-nabiyyil karim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ba'astahu ila kafatil insi wal jan bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati wal irfan. Wassalatu wassalamu ala hadzal nabiyil karim wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi alladzina salaku maslakahu minal manhajil qawim. Amma ba'd. Para kiai, para alim, para sesepuh bini sepuh ingkang sama rawuh, sedaya ingkang kawula mulyakaken,
para zu'ama'un nahdah, langkung-langkung pengasuh pondok pesantren Mambaul Ihsan, Sahibul Bait, Akhina Al-Karim Al-Mukarram Bapak Kiai Bedawi. Bapak Kiai sanesipun kaspuan lidunipun tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para wali-wali santri, para santri sedaya ingkang kawula mulyakaken, ingkang kaping sepindhah ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika namung kanthi taufik saha taisir inayah riayah saking Allah, kawula saged silaturahim datang keluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Ihsan dalam rangka sareng-sareng mensiarkan raos syukur, raos bingah, mensyukuri nikmatipun Allah datang keluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Ihsan arupi nasrul ilmi wal ma'rifati, ta'allum wat ta'lim, ifadah wal istifadah. Mugi-mugi derek syukur kita menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul Huda war Rahmah, Kasyiful Hummah, ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumal jaza, yauma la dzilla illa dzilluh. Allahumma amin. Para rawuh, para kiai, para wali-wali santri sedaya ingkang kawula mulyakaken, sedaya kita mangertos bilih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan wonten tahun 600, wonten tahun 570 Masehi. 40 tahun kemudian, tahun 610 Masehi, diangkat menjadi nabi, dipun paringi wahyu pertama, nggih menika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari Al-Qur'anul Karim katurunaken susul menyusul. Mila sering dipun bulataken, dipun sebat Al-Qur'anul Karim turun menika selama 23 tahun. 13 tahun wonten ing Makkah, 11 tahun wonten ing Madinah. Dipun melai dawuh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dipun tutup kalian dawuh al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Selama 23 tahun Rasulullah selesai
membangun bangsa Arab ingkang sakwau dipun kenal sebagai masyarakat jahili, dipun ucal, dipun bangun, dipun toto dening Kanjeng Nabi berubah menjadi masyarakat ingkang dipun sebat wonten Al-Qur'anul Karim nggih menika dawuh kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sebaik-baik umat ingkang ditampilkan oleh Allah di muka bumi menika para sahabat murid langsung saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangunan Islam ingkang dibangun selami 23 tahun diawali dawuh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq menika nedahaken bilih Islam setunggalipun bangunan ingkang ageng menika pondasi ingkang paling pokok boten sanes inggih menika ilmu. Mandhapipun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq menika mengumumkan bilih ilmu di dalam agama Islam menika memiliki posisi ingkang demikian tinggi. Tiang ingkang kagungan ilmu menika oleh Allah derajatipun dipun inggilaken sainggil-inggilipun sampai Allah wonten gene Al-Qur'anul Karim dawuh yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Orang-orang ingkang dipun paringi ilmu dening Allah derajatipun dipun angkat dening Allah wonten Al-Qur'an dipun sebat darajat. Mboten namung darajatan tetapi darajat menika bisighatil jam'i. Mboten bisighatil mufrad niku nuduhaken kedudukan orang yang punya ilmu menika menggaipun Allah inggil. Saking inggilipun piyantun-piyantun ingkang dipun paringi ilmu wonten Al-Qur'an dipun sebut urutan kaping 3. Pertama Allah, kaping kalih malaikat, kaping 3 orang-orang yang punya nopo ilmu. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Dados sampun awit awal Islam pertama hadir niki sampun menggelorakan semangat mencari ilmu. Mila awwalu ayatin nazalat ala hadhil ummah. Wiwitan ayat ingkang diturunaken dhateng umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ayat ingkang berkaitan sangat erat kali ilmu rupinipun Iqra, bacalah. Lan kalian Allah perintah membaca mboten namung dipun dawuhaken kaping sepindah. Diulang kembali oleh Allah, Iqra wa rabbukal akram. Menika nedahaken Allah sangat serius di dalam memerintahkan umat Islam supados pados ilmu. Ngantos Allah
anggenipun dawuh Iqra niku dipun wangsuli Iqra wa rabbukal akram. Wonten nggih dawuh ingkang kaping kalih Allah mensifati dirinya kanthi sifat akram wa rabbukal akram, dan Tuhanmu yang maha mulia niku diterusno alladzi 'allama bil qalam. Tuhanmu yang sangat mulia yang mengajari dengan pena. Kula nate maos tunggalipun buku dawuh wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam niku termasuk pada kaidah ingkang unglipun ta'liqul hukmi bil mustaq yus'iru bi'iliyatima minhul istiqaq. Paham boten niki? Ta'liqul hukmi bil mustaq yus'iru bi'iliyatima minhul istiqaq. Mengkaitkan hukum kepada lafzul mustaq niku memberikan pengertian bahwa mustaq minhu menjadi illat bagi hukum kala wau. Allah mensifati zatnya bil akram wa rabbukal akram, Tuhanmu yang sangat mulia dikaitkan dengan allama niku memberikan petunjuk bahwa kegiatan mucal nularno ilmu niku menjadikan orang yang mulang menika derajate dimulyakaken dening Allah subhanahu wa ta'ala. Guru, kiai, ustaz ingkang kegiatan keseharianipun mucal nularaken ilmunipun Allah niku derajate dimulyakaken dening Gusti Allah. Mula kula rin nate mireng kabar slenting-slenting Kiai Bedowi kok arep nyalon bupati, kula batin ora setuju kula niku. Sebab ora ana kemuliaan ngungkuli mulyane kiai. Mulya niku mergo alladzi 'allama bil qalam. Alladzi 'allama bil qalam. Mila junjungan kita Nabi Agung Muhammad memulai kegiatan dakwah menika bitori kita mucal, Kanjeng Nabi niki mucal. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi mlebet wonten ing masjid. Di dalam masjid menika diketemukan dua lingkaran manusia. Lingkaran ingkang pertama sami zikir, lingkaran ingkang kaping kalih sami ngaos. Fa asnan nabiyyu alaihi ma khaira, loro-loro ne dilem kali Kanjeng Nabi. Lingkaran ingkang zikir sae, lingkaran ingkang ngaos sae. Yang menarik nalika Gusti Kanjeng Nabi nderek lenggah ingkang dipun jejeri lenggah tiang-tiang ingkang sami ngaos. Kanjeng Nabi nderek lenggah, Kanjeng Nabi ngedalaken dawuh innama bu'istu mualliman, aku diutus karo Allah dadi tukang mulang. Mboten wonten profesi ingkang mulyanipun ngungkuli mulyanipun profesi napa? Profesi napa? Mulang. Kanthi profesi mucal, kanthi kegiatan ta'allum wa ta'lim, ilmu agami menika lestantun ngantos sak mangke. Gusti Allah dalam rangka menjagi agami niku antariki hifdzil ilmi. Agami dijagi dening Allah kanthi cara njaga ilmu. Carane Allah njaga ilmu, generasi awal sahabat, tabi'in,
tabi'in niku manahipun didekei rasa mahabbatul ilmi, cinta kepada ilmu, cinta kepada ahlul ilmi ingkang cintanipun boten saged kita bayangno. Mila lajeng ilmu agama ngantos sak mangke terjadi. Keranten Allah menghadirkan manusia-manusia yang menghabiskan waktunya min subhin ila subhin, dari subuh ke subuh, dari pagi ke pagi, menghabiskan waktunya untuk melayani, menjaga, menyebarkan ilmunipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Rumiyin Al-Qur'an mandap, mulai dipun serat, sebagian sahabat nyerat, mboten sedaya. Keranten bangsa Arab niku bangsa ummi. Nahnu qaumun ummiyun la naqra wa la naktub wa la nahsub. Kami bangsa Arab, bangsa ummi, bangsa ingkang tidak punya tradisi membaca, mboten kagungan tradisi berhitung. Dituruni ayat Iqra, mila ingkang nyerat nggih segedhik dipun tulis wonten gene papah kurma, wonten gene bebatuan, wonten gene tulang belulang. Tulisanipun sangat sederhana, dereng wonten harokat. Napa malih kok harokat titik menika mboten wonten. Dal kali dal sami, ro kali za sami, sin kali shin sami, sod kali dot sami. Niku zaman Rasul, zaman Abu Bakar Siddiq, zaman Umar, zaman Utsman, zaman Ali, dereng wonten titik. Padahal Abu Bakar Siddiq gantos Kanjeng Nabi selama 2 tahun. Umar bin Khattab gantos Abu Bakar selama 10 tahun. Utsman bin Affan selama 12 tahun. Sayyidina Ali selama gangsal tahun. Quran ditulis masih dalam bentuk yang sangat sederhana, boten wonten harokat, napa malih tanda wakaf, dereng wonten tasdid. Lho kok tasdid? Titik menika dereng wonten. Titik wonten menika akhir-akhir kemawon. Sasampunipun umat Islam bergaul dengan orang-orang non-Arab, muncul kekhawatiran kemampuan pemahaman terhadap bahasa Arab menurun. Bisa jadi orang-orang lajeng boten saged bentenaken pundi dal, pundi dzal, pundi ra, pundi za, pundi sin, pundi shin, pundi sod, pundi dad. Lajeng muncul gagasan supados tiyang saged bentenaken dipun paringi titik. Menawi titik setunggal teng dhuwur monine non. Menawi titik setunggal teng isor monine ba. Titik kalih teng isor monine teng dhuwur monine tak. Niku akhir-akhir kemawon dalam rangka Allah menjaga keaslian Al-Qur'anul Karim supados umat tetap saged maca. Mila jasanipun piyantun-piyantun rumiyin ingkang kagungan gagasan kreatif maringi titik, jasa menika tidak bisa terbalas. Upami kok Quran mboten dipun paringi titik, kinten-kinten Rois NU Purbalingga saged maca Quran apa mboten, Pak? Mboten. Mboten saged bedakan niki hak napa jim, niki hak napa kha, niki tok napa dha, mboten saged. Mila sebagian tiang kadang-kadang kesusu niku tergesa-gesa mengatakan bahwa apa saja yang tidak ada pada zaman Nabi dan pada generasi awal dipun sebat bid'ah dolalah niku pemanggih ingkang kesesa. Sebab napa? Sebab titik Quran niku zaman Nabi dereng wonten, zaman generasi awal dereng wonten.
Dados titik Quran menika yektosipun adalah produk bid'ah. Ngerti Pak? Tapi bid'ah ingkang membawa manfaat maslahah umum mila dipun wastani bid'ah napa hasanah. Dados menawi gadah pemanggih ingkang kaku tergesa-gesa pilih apa saja ingkang zaman Nabi menika dianggap sebuah kesesatan, tentu konsekuensinipun Quran menika kedah dipun busek titikipun. Kira-kira nek Quran titike dipun busek musibah ageng napa betul, Pak? Al-Quran selesai dipun layani oleh para ulama-ulama rumiyin menyusul hadis-hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka menjaga hadis-hadis Nabi, Allah Subhanahu wa taala menghadirkan sejumlah ulama, orang-orang pilihan yang habis waktunya, jiwa raganya hanya untuk menjaga hadis-hadis Rasulullah. Muncul Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud, Kutubus Sittah menjadi referensi utama di dalam agama ba'danipun Al-Quranul Karim. Hadis Nabi yang menyebar kemana-mana dibawa oleh para sahabat. Sahabat setelah Nabi wafat ada yang ke Syam, ada yang ke Irak, wonten ingkang Mesir, datang Afrika, datang Persia, datang pundi-pundi ngantos Cinten membawa hadis-hadis Nabi. Para ulama mencari hadis-hadis Nabi kala wau nalika niku dereng wonten alat transportasi, dereng wonten alat komunikasi canggih, dereng wonten komputer. Para ulama kesana kemari, berjalan kaki, naik unta, ya, berhari-hari, berbulan-bulan dalam rangka menghimpun hadis-hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Muncullah Kutubus Sittah. Al-Quran kali hadis Nabi menika tesih dalam petunjuk-petunjuk umum. Jenengan maca Quran boten bakal manggih tenggene Al-Quran redaksi ungelipun arkanus salat. Wonten mboten, Pak? Mboten wonten. Dalam kitab-kitab hadis Nabi jenengan boten bakal manggih penjelasan tentang surutus shalah, sunanus shalah, mubtilatus salat. Sinten ingkang merumuskan? Para ulama-ulama ahli fikih, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Para ulama ingkang dipun dekei raos mahabbah dhateng ilmu, ingkang mahabbahipun ora iso digambarno. Ana wong seneng ilmu nganti lali mangan, ana wong seneng ilmu nganti lali turu, ana wong seneng ilmu nganti lali bojo. Tenggene Purbalingga wonten mboten seneng ilmu lali bojo? Wonten mboten? Nganti lali bojo. Riyen ana ulama jenenge Qadhi Iyad. Qadhi napa? Iyad. Qadhi Iyad. Dados nganten anyar. Lho, dadi nganten anyar seneng-senenge wong nalika dadi nganten anyar. Dinane namung penuh dengan sukacita, ayamus surur wal khubur. Qadhiyat saking senenge dhateng ilmu nemokno sebuah kitab kagunganipun kancanipun, dipinjam kitab kala wau, dipeseni kali kancane, ini kitab ora ana tunggale. Kalau sudah selesai harus kamu kembalikan. Kitab digawa ngomah kali Qadhiyat. Qadhiyat pengantin anyar, mutalangah kitab dari hari ke hari. Bojo pengantin anyar ora tahu disanding turu, lali bojo. Lagi saniki dadi pengantin anyar lali mulang. Gitu mboten?
Nek biyen seneng kitab lali bojo, saniki seneng bojo lali napa? Kitab. Berhari-hari namun mendelengi kitab mawon. Akhirnya bojone ngamuk. Qodiyat tindak jamaah subuh, kondor kok mambet bakaran. Diwastani bojone niku masak ageng bakar daging. Ditakoni, bakar apa iki? Bakar kitab sampeyan. Kitab sing nyelang niku dibakar entek ludes, padahal kitab ora ana liyane. Tanggung jawab balekno dateng sing kagungan kitab. Qodiyat minta waktu sejenak, sebentar, beberapa hari. Kitab ingkang sampun ludes niku ditulis kembali, semata-mata bertumbuh kepada hafalannya. Jadi ulama biyen niku nek maca apal, maca napa? Apal, maca apal. Santi sakniki maca lali, maca lali, maca lali. Ngaten malah lali napa? Lali maca. Dipun paringi raos mahabbah ilmu. Mila sak mangke umatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapati khazanah keilmuan agama niku melimpah ruah dalam semua bidang ilmu sampun dipunserat kalih para ulama-ulama rumiyin. Akhiripun ilmu saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad dipun beto kalih generasi ngandhapipun menyebar ke berbagai penjuru dunia. Percikanipun alhamdulillah dugi Indonesia sinoso wiwitan percikan ilmu bentukipun masih sangat sederhana. Kranten napa? Kranten panci konsumenipun boten wonten. Para wali songo nembe pada tataran mengajarkan pondasi-pondasi agama dereng ngantos dumugi tingkatan ilmu ingkang langkung detail. Nembe akhir-akhir kemawon muncul pondok-pondok pesantren ingkang mengajarkan keilmuan agama ingkang lebih detail. Nggih era-eranipun Syekh Nawawi Al-Bantani. Kalau wau dipunsebat terusé Purbalingga nggih menyumbangkan ulama kelas dunia. Nggih menika Syekh sinten? Nahrawi, asring dipunsebat Syekh Muhtaram. Kedudukan wonten ing Saudi Arabia, wonten Mekah sehingga gadah murid wonten dari berbagai negara. Keleresan kula gadah kancanipun niku masih keturunanipun Ki Nahrawi. Sering tiang tanglet sejarah Ki Nahrawi kula piyambak masih buram. Siapa Ki Nahrawi niki? Lah niku ada salah seorang keturunanipun menika manggihaken biografi buku sejarah hidup Kiai Nahrawi niku justru wonten Liden wonten ing Londo. Piyambake telepon kula dalu-dalu, Gus, sampun ketemu buku sing cerita sejarahipun Kiai sinten? Ki Nahrawi. Indonesia mendapatkan percikan ilmu nipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi sampun menyumbangkan untuk dunia Islam sinaosa tentu dereng kados ulama-ulama Timur Tengah, dereng kados ulama-ulama India. Kula kedah jujur bilih kita niki tesih kawon. Tapi wonten tiyang memprediksi ulama saking Mesir nate kondo teng kula piyambake gadah raos insyaallah ilmu agama satu saat akan diboyong ke Indonesia. Allahumma. Tapi ketingali ningali sampean kok dereng sakniki, Pak. Dereng sakniki. Kenging napa ulama saking Mesir menika memprediksi ngaten? Kranten ningali tiang-tiang Indonesia menika sampun mulai ketinggal remen datang ilmu. Lan sangat hormat kepada ilmu, hormat kepada ahlul ilmi.
Mila ulama-ulama teng Arab, Mekah, Kairo, Maroko niku rata-rata remen dateng santri-santri saking Indonesia sebab boten wonten tiyang golek ngelmu sopane kados tiyang Indonesia. Boten wonten tiyang golek ngelmu anginipun hormat kali gurune kaya dene orang-orang Indonesia. Masya Allah. Tenggene Mesir saniki wonten santri jumlahe sekitar 12.000. Di ana kiai mulang niki sing ngrubung wong Indonesia. Ana kiai mulang sing ngrubung wong Indonesia. Santri-santri Indonesia niku disenengi dening para ulama sebab adabipun menika ngungkuli adabipun santri-santri saking lintunipun Indonesia. Mila ulama wonten Mesir nate sanjang teng kula. Kula gadah raos orang Indonesia akan diberi karunia agung. Bangsa Indonesia akan diparingi ilmu agama sehingga orang-orang dari Arab akan berbondong-bondong mencari ilmu agama di Indonesia. Allahumma. Tapi dereng erane Kiai Bedowi dereng. Nggih. Kira-kira nggih tesih dangu 100 tahun malih niki lare-lare ngaos sing saestu mudah-mudahan oleh Allah diberi anugerah keranten sunnatullah hukum Allah sejarah niku nyontokno ndi ana wong kok remen dhateng ilmu ndi ana wong remen hormat dhateng ahlul ilmi niku mangke dipun paringi balasan anugerah anake utawa putune utawa buyute niki ana sing didadosaken ulama dening Allah Subhanahu wa taala. Mila para bapak, para ibu hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken, kita bangsa Indonesia syukur pondok-pondok pesantren teng Indonesia menjamur. Masya Allah, pundi-pundi sak mangke wonten pondok sedaya payu. Sedaya napa? Payu. Timur Tengah menika pados pondok sulit, Pak. Nalikanipun kula kesah teng Mesir, semerep wonten mahasiswa jumlahipun 12.000, kula ngaturi masukan kali ulama teng Mesir niku. Niki 12.000 mahasiswa, kenging napa mboten dipun kempalaken. Satu orang kiai, satu syekh mendirikan pondok, satu syekh mendirikan pondok. Nanti ini terkumpul tengene berbagai pondok, si kehidupan sehari-hari saged terkontrol, kejawi ngaji, salat jamaah bareng, wiridan bareng kali ulama. Ini kan langkung sae ketimbang ribuan mahasiswa niku menyebar tengene apartemen-apartemen. Ulama Mesir mengatakan pemerintah Mesir tidak mengizinkan mendirikan pondok napa pesantren. Jadi Indonesia menawa kedah syukur pondok pesantren gampange gawe pondok kaya ngoten nggih betul Pak. Masya Allah. Kula jenengan kedah mangertosi bilih Islam niku disangga karo ilmu. Lah ilmu saged gesang teng Indonesia nggih pondok pesantren. Kenging napa Nahdlatul Ulama boten kekirangan ulama, kranten Nahdlatul Ulama memiliki lembaga naminipun pondok napa pesantren. Kula nate maos tengene majalah utawi koran. Muhammadiyah mengeluh kranten merasa kekurangan ulama dan kekeringan ulama. Sebabnya napa? Mboten gadah napa? Pondok pesantren. Tapi Nahdlatul Ulama tong pundi-pundi gadah pondok pesantren. Mila seorang kiai wafat diganti oleh generasi berikutnya. Mbah Hasyim Ali wafat diganti oleh penggantinya. Mbah Basmullah wafat ada penggantinya. Menika berlaku di seluruh daerah pelosok Indonesia. Di ono kiai sedo iki ono sing gantikan. Kenapa? Karena punya kader-kader santri ingkang mondok tengene pondok napa pesantren. Mila tokoh Muhammadiyah naminipun Profesor Dr. Hamka menulis wonten setunggal buku. Hamka mengatakan al-fisandrinu
imadul Islam di Indonesia, pondok pesantren itu adalah soko guru Islam di Indonesia. Islam sebuah bangunan, soko gurune tenggine Indonesia tidak ada lain adalah pondok nopo pesantren. Mila kita syukur Allah Subhanahu wa taala, beri terima kasih kepada pemerintah Indonesia ingkang memberi luas-luasipun datang para kiai ngedekno pondok-pondok pesantren. Datang masyarakat monggo putra-putri panjenengan mboten usah ragu-ragu dipun lebetaken tengene pondok pesantren. Putra jenengan teng pondok pesantren insyaallah menawi saestu wangsul beto perkawis kalih ingkang pokok. Setunggal beto ilmu, kaping kalih beto hal utawi perilaku ingkang sae. Beto ilmu kanthi cara ngaji, beto perilaku kanthi cara barengi tiyang soleh. Sehari-hari bersama tiyang soleh niki dangu-dangu menyerap ketularan perilaku tiyang soleh kala wau. Dua hal menika ingkang hakikatipun dipun warisaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Kanjeng Nabi datang para sahabat mewariskan ilmu, carane Kanjeng Nabi mulang. Kanjeng Nabi datang para sahabat mewariskan hal perilaku, carane Kanjeng Nabi maringi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sahabat ngaji kali Kanjeng Nabi pikato ilmu, sahabat nyarengi Kanjeng Nabi dari hari ke hari. Sahabat memperoleh hal perilaku ingkang sae katularaken dateng tabi'in, dateng tabi'in terus mengalir ngantos dumateng para santri zaman sak mangke. Santri zaman sak mangke ngelmune saking kiyaine, perilakune niru dateng kiyaine, sambung menyambung al ilmu wal hal kagungan sanad muttasil dari gurunipun ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mila dadi kiai kudu ngati-ati. Nggih mboten, Pak? Sebab napa? Sebab perilaku kiai niki mboten disengaja nular karepe piyambak dateng santrine. Nggih mboten? Allah. Nek kiai ning ngrokok, santrine wong kula mboten ngrokok, santri ana sing nyolong-nyolong ngrokok ketiwake. Santri tenggene kula ngrokok iku digundul. Kula sering weruh santri gundul. Nek gundul zaman biyen tondo santri khusuk. Nek gundul sali-sali iki tondo ditakzim. Mergo ngrokok. Dados sahabat ingkang ngrokok diterusno ampun dilereni, Pak. Nggih niki namung kagek anu mawon, Pak. Nggih. Ampun dibuang nggih. Nggih niku. Pancen Kyai NU senengi ngerokok nggih Pak nggih. Kula gadah guru 7. Kula ngaji teng kiai jumlahe pinten? Sedaya ngerokok. Allah. Sing mboten ingkang mboten ngerokok niki namung Mbah Maimun Zubair. Kula Mbah Maimun Zubair sering ngritik ana wali kok ngerokok ketrima nggih. Tapi ya ana wali ngerokok niku wonten. Kula gadah guru Syekh Mahmud Cirebon. Ngerokok niku. Ngalim ngerokok. Masya Allah. Roe kadang niki nek ngerokok niki mboten ngatentek. Dadi sithik-sithik niku dibuang, sithik dibuang. Lah akhire sane rebutan apa? Tapi kula mboten reme rebutan, kula mboten ngerokok. Kula gadah guru Mbah Dimyati Banten, ngalim-ngalim tiyang ngerokok. Tapi santri kula ampun tiru-tiru. Mucal ikhya leren, wah kecut rokok riyen itu. Makanya mulang malih. Kula gadah guru Kyai Misbah Bangilan, julukane Sibawe, saking ngalime ilmu nahwu. Nggih ngrokok, aneh niku. Gadah guru Kyai Mas'ud Lubang, kula ngaos Sahih Muslim, nggih ngrokok. Sing boten ngrokok namung sinten? Mbah Maimun Zubair. Mula ingkang ngrokok diterusno, Pak. Tiru Kyai Dimyati. Tiru Syekh Mahmud Cirebon, tiru Kyai Misbah lan kiai-kiai sanes. Pun walhasil sahabat
pikantuk ngelmu saking Kanjeng Nabi mergo ngaji. Gusti Kanjeng Nabi nilaraken sahabat jumlahnya 124.000 sahabat. 124.000 sahabat sedaya ngaji maring Kanjeng Nabi, tapi kang naminipun familiar hanya sahabat-sahabat tertentu. Utaminipun sahabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Lajeng sahabat ingkang sering sangat kepireng niku sahabat Abu Hurairah. Endi ana santri iki mesti tau krungu jeneng Hurairah. Sebab ngaji kitab Arba'in ketemu Abu Hurairah. Ngaji kitab Bulughul Maram ketemu sahabat Abu Hurairah. Ngaji kitab Tajridus Sharih ketemu sahabat Abu Hurairah. Ngaji kitab Shahihul Bukhari ketemu sahabat napa Abu Hurairah. Sebab sahabat Abu Hurairah niku sahabat sing ora tau nilarno Kanjeng Nabi esuk sampai esuk tenggene emper Masjid Madinah. Mula santri nek kepengin cepet pinter iku ampun bolak-balik Bali. Ngoten nggih? Ampun wangsul wangsul napa? Wangsul. Sahabat Muhajirin dagang. Sahabat Ansor bertani. Abu Hurairah dagang mboten gadah modal badhe bertani mboten gadah lahan tanah. Mula Hurairah wektune dintekno nglimpruk tenggene emper Masjid Madinah. Wetenge kosong ngaji, wetenge wareg nggih napa? Ngaji. Terus saniki duwe duit tetep ngaji, ora duwe duit ngaji. Hurairah muncul bolak-balik an Abu Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Ngaji. Kepengin ngalim pinter nggih ngaji. Niku bagian dari sunnah kauniyah sebab akibat. Ngalim mboten ngaji mboten saged, kedah ngaji. Ngajinipun kedah urut. Nek ngajine mlumpat-mlumpat, nah ilmune nggih mlumpat-mlumpat. Kedah urut. Ana wong ora ngaji kok pinter niku ora iso ditiru, niku 1001. Umume saged dipun pinter kedah napa? Kula niku nate dalu-dalu wangsul pengaosan. Zaman riyen niku ninja. Zaman apa? Ngaji saking daerah Kebumen. Lho kok teng Momburi kula niku ana mobil ngetutno terus. Nanti kula niki was-was iki apa ninja apa sapa kok ngetut. Kula menggok ngalor teng leler, mobilnya melu ngalen. Loh, kok melu? Jam 1 malam bari pengajian. Lho kula mlebet ngomah, mobilnya mandek. Jebule kiai saking Lampung. Kiai saking Lampung paham mobil kula, ngetutno mobil kula, dugi teng nggono kula, njaluk kula ken ngaji teng Lampung. Piyambake sanjange ngeten, Gus, jenengan kedah rawuh tengene pondok kula. Lho kok kedah? Mergo kula saged duwe pondok, duwe santri mergo bapak jenengan. Betul, Pak. Lho kok saged napa jenengan nate mondok mriki kula dereng nate mondok teng Leler. Kula mondoke tengene Kebumen, Lampu Dadi. Nah. Kula niki kok matur ngaten, kula niki teng pondok ngaos kok raose angel. Lajeng mireng bilih teng Tegal niku ten Kiai Ampuh. Santri kok sowan teng Kiai wau mboten usah ngaji. Asal gelem silem ping 7 ngalim. Akhirnya kula tertarik, kula bidal dateng Tegal, kepengin ndang-ndang ngalim, ora usah ngaji, sing penting melu napa? Silem. Ngertos silem mboten? Napa silem? Nyemplung banyu. Melaku saking Kebumen teng Tegal, lewat Randegan, semerep plang Pondok Leler, menggok teng Leler, sowan teng ngene bapak kula. Ya pertama ketemu bapak kula niku. Lah niku bapak kula radi aneh. Niku nembe buka lawang dereng matur napa-napa,
santri kula wau dereng lenggah pun nembe dibuka no lawang bapak kula ngendika ora usah macem-macem ngoten Pak Ki. Nek kepengin pinter sregep ngaji kula riyen teng pondok jere bapak kula mripat kula metuluh getih mergo mutolaah sampeyan ora usah macem-macem kepengin pinter ngaji. Akhiripun santri niku mboten siyos teng Tegal wangsul malih teng pondok ngajine mempeng bali teng Lampung dadi kiai jenengane Kiai Pardi Asrori teman dekatipun Gus Dur. Gus Dur dipanggil teng Soeharto niki nggawa Kiai Pardi napa Asrori gadah pondok 3 dados kepengin ngalim nggih kedah napa ngaji kedah serius mempeng. Mbah Kiai Bisri Mustafa Rembang nate ketekan tamu nun sewu tamu niki santri Tegarrejo santri pundi Tegarrejo ditangleti kali Mbah Kiai Bisri sampean pundri kula niki saking Magelang wonten napa mriki kula niki kampir badhe ziarah wonten ngene Bangkalan Madura. Badhe napa ziarah supados kula cepet pinter ngaji. Ditakoni kali Mbah Bisri Mustafa. Mbah Khudori Garjo niki wektu dina niki tesih mucal napa libur? Tesih mucal. Kleru sampean. Lho kiyaine mulang kok malah ditinggal napa? Ziarah kubur. Nek kepengin ngalim ngaji sing mempeng. Ziarah kubur kala-kala wektu priye Prai. Lha kiai ini mulang malah ditinggal ziarah kubur. Wangsul sampean ngaji. Lah nek pengen ngalim kok cukup ziarah kubur, pondok pesantren tutup rombongan ziarah napa? Kubur. Ngoten nggih. Kepengin ngalim kedah napa? Ngaji. Mboten wonten tiang pinter kejawi ngaos. Ana tapi jarang sanget. Ngoten nggih. Jarang sanget. Mila sahabat ngaji, tabi'in ngaji. Malah menawi jenengan ningali sejarahipun ulama-ulama rumiyin ngaji niki mboten kenal umur. Riyen menika wonten ulama asmanipun Imam Haromen, gurunipun Imam Ghazali. Lho ana wong kok duwe murid Imam Ghazali. Niki nek mboten ulama ageng mboten mungkin wong duwe murid Ghazali. Imam Haromen sampun dados ulama gede. Umure pun 50 tahun. Sampun gadah kitab naminipun Nihayatul Matlab fi Dirayatil Mazhab. Kitab fikih Syafi'i sampai 40 jilid. Umur 50 tahun pun dadi kiai gede. Krungu ana kiai teko ahli nahwu ngaji malih. Lho ana kiai pun ageng ngaji nahwu malih. Dateng kiai sing luwih ngalim nahwune. Lha sakniki kan pun gengsi, nggih betul, Pak? Roy Suriah jeng ngaji maneh gengsi. Ulama mbiyen ngaji mboten kenal umur. Nah niki mula masyaallah, ulama-ulama rumiyin menika tilaranipun kitab-kitabipun memenuhi kepustakaan wonten gini dunia Islam. Ya, tenggene pondok pesantren menika wonten ngaji. Kanthi ngaji insyaallah pikantuk ilmu, tetapi mboten namung ngaji. Menika wonten suhbah. Suhbah menika nyarengi kiai, jamaah sareng, wiridan sareng, bergaul sareng niki mangke dangu-dangu ketularan sifatipun kiai. Kiai kalau ketularan saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine sambung menyambung insyaallah ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kita dongaken mugi-mugi lare-lare kang wonten gene pondok pesantren dipun paring kekuatan, kesabaran, ketabahan, mempeng saestu nderekaken menapa contoh-contoh ingkang dipun contohaken dening kiyainipun mangke kondur insyaallah betul ilmu ingkang berkah dan manfaat. Allahumma amin.
manfaat datang awakipun piyambak, manfaat datang keluargi, masyarakat, syukur lebih umum, nusa dan bangsa. Allahumma amin. Indonesia mayoritas Islam. Pinten jumlahipun tiang Islam Indonesia? Jumlahipun tiang Islam teng Indonesia niku sampai 230 juta,53 niku Islam Indonesia. 108 jutanya adalah orang-orang Nahdlatul. Nah, milo keahlian dalam bidang ilmu agama menika masih sangat dibutuhkan. Lho wong-wong Islam niku 230 juta. NU ne piyambak 108 juta. Sakmangke mungkin sampun langkung niku sensus tahun 19. Maknane orang sebegitu banyak umat Islam menika betahaken dateng bimbingan keilmuan agama. Mila saking menika masih sangat membutuhaken dateng keluaran pondok-pondok pesantren. Mila kula suwun dateng lare-lare kang mondok, sampean sudah menjatuhkan pilihan mondok, maka seriuslah di dalam mondok, sungguh-sungguh supaya mangke kondur beto buah ilmu ingkang diperlukan kalih masyarakat. Imam Syafi'i sampun memberi petunjuk tiang ngaos menika betahaken perkara 6. Setunggal zakaun, punya kecerdasan, pikirane urip. Kula sering matur cerdas menika sampun pemberian saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih ingkang baken qabul li taklim, nampi dipun wucal sampun cukup. Ingkang kaping kalih hirsun, semangat. Tiang golek ngelmu kedah semangat. Semangatnya membara, tidak kenal padam. Capek dipun lakoni, melek dipun lakoni, ngeten nggih? Niku khirsun. Tiang kok dipun paringi khirsun. Khirsun niku mahabbah syadidah, niki tondo tiang menika bakal dipun paringi futuh kebuka dening Allah Subhanahu wa taala. Ampun dadi santri sing cemeng, sithik-sithik ngeluh bali. Bapak kula niku kejem perkara niku. Kula sering matur, kula gadah kakak naminipun Kyai Atha Rahmah Hisham. Mondok teng Lasem. Mondok teng Lasem wangsul, nembe anu wangsul. Niki begitu dugi teng ngajeng griya kalih bapak kula dilempar kursi, Pak. Kula semer piyambak dilempar kursi, lari kakak kula dalam keadaan hujan deras. Kula mondok teng sarang. Wangsul gasiken. Lho kok wangsul? Kiai ini sampun khatam, Mbah Memun sampun khatam maos kitab Muwatta. Wangsul gasiken kalih bapak kula dinengno 7 dina mboten ditakoni sumpek. Sumpek lah saniki santri wangsul dikeloni kekepi sembelihana wedhus ya betah teng omah nggih betul, Pak. Mangkat males enak teng omah. Khirsun. Ya Allah. Kula gadah guru. Kula ning mondok niku sithik-sithik tapi ra dirata. Naminipun Kiai Misbah. Kiai Misbah niku adipun Kiai Bisri Mustafa. Mondok mboten teng puti-puti namung teng Jawa tok. Teng Rembang. Teng niki Khalil bin Harun. Satu guru kali bapak kula. Ngalime masyaallah. Kula nate ngaos maca kitab ini mboten mikir blas. Lho maca kitab diwalik kok bantere kaya ngoten. Oh, bangsa Alfiah niku wis dikiwa kali guru kula niku. Alfiah niku dikiwa ora mikir Alfiah. Wong julukane Sibaweh. Sibaweh niku ngalim-alim ahli nahwu. Niku mondok mboten dangu tapi mempeng sanget. Kula ketemu tamu saking Purwodadi. Kancane Kiai Misbah nalika mondok kula taken. Pak niku riyen Mbah Kiai Misbah nalikane mondok carane ngaji dos pundi? Jawabipun tiyang Purwodadi, "Oh, niku Pak Misbah niku mbiyen sanes menungso." Lho kok mboten menungso? Niku nek wis ngisak kok mentel iki kitab niku rampunge subuh. Niku ben wengi.
Jadi mutolangah kitab niki mulai ngisak rambunge napa? Niku ben bengi. Yo memper ngalime kaya ngoten. Lho santri sakniki nata bantal mulai ngisak rambunge bakdo subuh. Nggih napa mboten? Ya Allah. Kula gadah guru wonten ing Mekah. Naminipun Syekh Jabir Jubron saking Yaman. Napa-napa kitab niku hafal, Masya Allah. Kula niku ngaji tafsir Bedawi. Kula sing maca ngajine nek teng Mekah sing maca santrine, Pak. Nek teng Jawa kan sing maca sinten? Nek teng Mekah niku sing maca santrine. Dadi santri teng Mekah niku nek ngaji mesti kudu ningali riyen, nek mboten nggih gelagepan ditingali riyen. Kula sing maca tafsir Bedawi. Tafsir jenenge tafsir napa? Bedawi. Nanti Kiai Bedawi ini tiru niku jane. Oleh Kiai Bedawi tiru singkat kan tafsir napa? Bedawi. Niku guru kula mboten gawa kitab. Santri ngaji kitab macam-macam, guru mboten beto kitab babar pindah. Ngaji kitab Kifayatul Ahyar, guru kula mboten gawa kitab. Ngaji Jamul Jawame, guru kula mboten, tapi ku nek nerangno urut persis kitab. Napa-napa hafal. Hafal Bahjatul Hawi, Nazom Fikih 5.000 bait, Alfiyah lipet kali. Kula taken kali guru kula, Syekh rumin jenengan ngaose dos pundi? Guru kula jawab, aku mbiyen niku nek ngaji, saben ngaji tak baleni ping 50. Paham nggih? Mengulang pelajaran 50 napa kali. Oh, iki naminipun khirsun. Mila kita niku nek mau sejarahipun para ulama-ulama rumiyin ya pantes ulama-ulama rumiyin sampun dipun paringi modal zakat cerdas sing melewati batas. Lho nek krungu apal pun cerdase kaya ngoten, mempenge kaya ngoten. Deres lho kok ping 50. Santri sakniki mboten wangsul teng kamar kitab dilemparno ngoten mawon. Paham nggih? Allah. Khirsun. Wonten ing India niku wonten ulama ageng asmanipun Syekh Anwar Shah Al-Kashmiri. Piyambake nulis kitab mensarai kitab Bukhari, mulang Bukhari ping 20 khatam. Rampung 20 khatam ngarang Syarah Bukhari. Niku sedina turune namung 2 jam, niki mawon turune mboten turon, turune jagong 2 jam. Jadi nek kita bandingno kali ulama riyen panci dereng napa-napa. Imam Nawawi kang ngarang kitab Riyadhus Shalihin. Mulai ngaji sampun telat, sampun yuswa. Sedo umur kawan dosa 3 tahun. Isih malah bujang piyambake mboten sempat garwa. Saking senenge ilmu mboten sempat garwa. Sedo kawan dosa 3 tahun niku nilaraken kitab-kitab sak manten kadahe. Saking anggenipun mempeng nek terus nek maca kitab niku lendean. Lendeane kayu, dangu-dangu kayune dekok. Saking sering kanggo napa? Lendean. Niku ulama rumiyin. Niku kula critakno dateng santri-santri sakniki. Tiru mboten saged. Nggih sing mandang korup mboten Pak nggih. Tiru persis mboten saged. Wong kiyaine mohon mboten napa? Mboten saged. Ya Allah. Kula mondok teng Banten, dari gunane mondok niki nggih anu napa? Wonten himmah kepengin tiru sinoso dereng saged. Mbah Kiai Dimyati Banten, supun dadi kiai. Mulang niku ora tau prei. Jumat ngaji, Selasa ngaji. Padahal arep-arepe santri ngarep-ngarep dina Selasa kali dina napa? Jumat. Sebab nek Selasa Jumat niku libur. Milo kadang-kadang kiai ini alasan bungano santri libur, padahal kiri kesel piyambak. Niku Mbah Dimyati niki mboten ate libur.
Kula nderek ngaos, mboten dangu toriko 3 bulan, tapi sampun saged menyerap spiritipun. Niku nek malam Selasa mulangi tekan jam 2 bengi. Masya Allah. Nek malam Jumat rampung acara jam 3 bengi. Masya Allah. Jadi nek ba'da Isya ngaji Sunan Tirmidzi kali Ihya sampai jam 12 malam. Nek malam Selasa diterusno ngilmu mantek. Angel-angel ngilmu mantek, ngilmu momok teng pondok pesantren, malah diwaca jam 12 sampai jam 2 bengi. Lho sing aneh, bunyaine kudu melu ngaji. Lho bunyai umur swidak 5 tahun melu ngaji mantek tekan jam 2. Lho santri mboten melu ngaji nggih wirang isin. Lah nek dina Jumat Tirmidzi Ihya rampung jam 12, perjanjian sampai jam 3 bengi. Rampung perjanjian mam agi glosor sithik kentong subuh. Lho niki nek santri mboten kuat mencret, Pak. Ya Allah. Mangke batu subuh tese ngaos Allah. Kitab sing diwaca angel Bahjatul Hawi, fikih 5000 bait. Wah, kula nderek ngaji batu subuh kali ngantuk-ngantuk. Allah, kula tahan-tahan. Lho niki gunane ngaos niku oleh ngelmu, gunane ngadep kiai niki oleh hal spirit perilaku. Ngoten nggih? Mila kula kadang-kadang nggih mulang nggih keselen ajeng libur niku ora kepenak kali santri tak peso kali ngantuk-ngantuk gloyor-gloyor lah kula niku ngaji. Nggih ngaji santri-santri. Iki kathah saking Purbalingga niku kula nek badhe maghrib ngaji sampai jam 11 bengi. Iki kali gloyor-gloyor wong. Makanya bar ngasar ngaos sampai maghrib ngaos Ihya. Enjang badhe subuh salat duha isyraq ngaos nazam jamul jawame sampai jam 8. Lajeng wonten pelajaran diniyah ngantos jam 11. Makanya badhe zuhur ngaji tekan jam 4 ditiru-tiru. Nah kadang-kadang ana undangan pengajian ngajine lewat HP kan tadi pagi. Teng mobil ngaji lewat HP dikritik kali Mbak Mun. Ngaji apa HP bid'ah iku ngoten Pak. Nggih bid'ah kepeksa ngoten Pak. Nah, kepengin tiru-tiru mugi-mugi dipun paring keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken niki bangsa Indonesia wau kula aturaken umat Islam jumlahipun pinten kala wau 230 napa juta, 53 juta. Sing NU 108. Mila wong Islam mestinya harus punya peran tenggene Indonesia niki. Harus mengisi pos-pos tenggene Indonesia. Sebab ngendikanipun ulama Mesir di dunia tidak ada ruang kosong. Di dunia tidak ada ruang kosong. Kalau ruang itu tidak diisi dengan hal-hal positif akan otomatis terisi oleh hal negatif. Jika ruang itu diisi dengan orang-orang baik akan terisi oleh orang-orang yang tidak baik. Milo umat Islam Indonesia harus memiliki kemampuan yang beraneka ragam kemampuan dibagi-bagi kagem ngisi pos-pos kala wau. Ngoten nggih. Milo tiang teng pondok nggih mboten dadi kiai sedaya. Milo dipersiapkan orang dari pondok nanti bisa memberikan sumbangan kepada masyarakat bangsa dan negara sesuai keahlianipun masing-masing, tapi wonten modal dasar ilmu agama dasar sehingga salate bener, puasane bener, ngeten Pak nggih, ngibadahe napa bener niku penting. Sinau semangke saking pondok nerusaken perguruan tinggi jurusan ekonomi, akuntansi, menjadi ekonom, menjadi menapa kemawon. Jadi kerja tenggene perkantoran tetapi pekerja kantor sing salatipun bener, posone bener, ngibadahe napa? Niki nek mboten ngaji mboten saged. Wong kula niku sering kesah-kesah mampir masjid teng dalan, semerep masjid rame, Jumatan remen, tapi ningali kadang-kadang tenggene kamar mandi tiang niku mboten leres anggenipun wudu. Ora ngerti najis, ngoyoh ngadeg. Kira-kira niku uyuh nyiprat celana mboten
nyiprat. Najis celananipun. Salatipun lagi najis mboten sah. Nah niki nek jenengan dadi napa kemawon nek keluar saking pondok pesantren diajeng-ajeng beto ngelmu ingkang cekap supados ngibadah panjenengan menika leres. Sebab dipun dawuhaken wonten kitab wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Mboten dados kiai sedaya mboten. Mulanipun Kiai Bidawi damel pondok wonten sekolanipun formal, tujuanipun membekali lare-lare supados lare-lare mangke keluar dari pondok saged memberikan sumbangan positif dhateng masyarakat. Dadi lurah sing ibadahe leres. Allahumma dadi camat sing ibadahe napa? Leres. Dadi bupati sing ibadahe napa? Leres. Dadi dokter sing ibadahe napa? Leres lan kagungan imanun sahih, iman ingkang sahih. Sakmangke kathah yang ngaku-ngaku Islam, bahkan ngaku-ngaku ahlu sunnah wal jamaah, tapi menawi dipun pirsani kang saestu niku sampun menyimpang dari ajaran ahlu sunnah wal jamaah. Rata-rata pondok-pondok pesantren ingkang dikelola kali Kiai Nahdlatul Ulama insyaallah mengajarkan keimanan ingkang sahih midherek ajaranipun ulama ahlu sunnah wal jamaah. Menika para bapak, para ibu ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang-kirangipun nyuwun pangapunten napa? Oh nggih. Pripun carane? Oh nggih. Kagem pondok nggih. Nggih. Matur nuwun lali kula niki. Mugi-mugi santri niki dipun paring kekuatan nggih, ketabahan, pikatuk ilmi kang manfaat, maslahah, barokah fid dunya wal akhirah. Wau kula aturaken kula asli malih niki dakaun wa hirsun was tibarun wabul khotun sangu wa irsad petunjuk guru wa tuluz zamani lan wekdalipun ingkang cekap. Dadi wonten bulghah sangu menika penting ngeten nggih. Lan niki para bapak, para ibu hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula muliaken, ingkang saged kawula aturaken niki bismillah Pak Kiai Bidawi niki tentu menyelenggarakan pondok pesantren niki membutuhkan pengembangan di berbagai bidang. Kula piyambak wonten ngene ngleler menika nggih mboten leren niku ya Allah. Kranten kedah nambah niki menika perlu dukungan saking masyarakat, dukungan saking umat Islam. Niki dongaken mugi-mugi pengasuh pondok pesantren Mambangun Ihsan Kiai Bidawi menika dipun paring kegiatan mucali putra panjenengan nggih, secara maknawi mucali putra panjenengan, mendidik putra panjenengan nggih. Pak Kiai Bidawi jenengan dukung juga dalam masalah pengembangan ingkang bersifat fisik. Kiai tengene Jawa niku pikirane dobel-dobel nggih. Benten nek Kiai India, Pak. Nek Kiai India niki mboten mikir kecuali mulang. Kecuali napa? Mulang. Sebab sing damel pondok niki mboten kiai nek teng India, sing damel pondok niki pengusaha sukses. Pengusaha sukses damel pondok, santri dicukupi, keseharian makan dicukupi, bangunan fisik nggih pengusaha sukses menika wau, bahkan kiai ini dipun cukupi. Wonten gene Indonesia niku sejarah kaya ngoten niku nggih, kiai ini nggih mikirin njaba njero nggih, zahiran wabatinan, fisik maupun non fisik. Mila dadi kiai iki nek ora tabah, ora sabar, wiridane ora kuat, suwe-suwe gering umure pendek. Ngaten nggih. Nah, ya mula niki dipun dongaken Kiai Bidawi dipun kegiatan dening Allah Subhanahu wa taala. Niki Kiai Bidawi pondok pesantren membetahkan bantuan bapak-bapak, ibu-ibu
kula aturi nderek nyengkuyung, nderek bantu uti pengurus ingkang badhe ngidraken kotak napa gardus niku sing kagungan kula aturi nderek nyumbang seikhlasipun, ingkang boten kagungan boten napa-napa. Wong kadang-kadang tindak niki boten siap-siap, boten nggawa sangu nggih. Dadi umpamane boten kagungan, ingkang kagungan kula aturi nderek nyumbang saikhlase, insyaallah niku berkah sedekah jariyah ngantos ila yaumil kiamat ingkang jenengan caosaken cepat atau lambat pasti dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Allah, anfik unfik, aksir uksir, berilah infak, saya Allah akan memberi infak kepada kamu. Aksir perbanyak, maka aku akan memberi juga semakin banyak. Menika ingkang saged kula aturaken sepindah malih mugi-mugi manfaat wonten kirang-kirangipun saestu-estu nyuwun pangapun sakata-kataipun. Monggo kita maos donga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya pondok pesantren dipun jagi dening Allah Subhanahu wa taala. Para santri-santri dipun paringi futuh manahipun dipun bikak, pun paring ilmu ingkang manfaat, kondur saged meneruskan perjuanganipun para kiai-kiai rumin-rumin dalam rangka melestarikan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah ingkang wonten Indonesia dipun beto kalian Jamiah Nahdlatul Ulama. Ala hadhihi niyah wa niyati anallaha yahfadzuna wa yahfadzu ahlana wa auladana wa tullabana wa mahidana min syarri kulli syarr wa min fitani dhahira batina bisirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin hamdan yu'afi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuhsi thana'an 'alaik kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda. Walakal hamdu idza radit. Walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم صلاة تهب لنا ولأولادنا وتلامذنا بها علما لدنيا وصلاحا وهبيا وفتحا ربانيا وكشفا قدسيا وولدا بارا تقيا هاديا مهديا برحمتك ارحم الراحمين. اللهم تقبل منا اجتماعنا في هذا المجلس تعلقا بحبيبك سيدنا محمد ومحبة علم نبيك سيدنا محمد وارزقنا الإخلاص فيه واجعل ذلك سببا لمغفرة ذنوبنا وستر عيوبنا وكشف كروبنا وزوال همومنا وبركة عمرنا وصلاحنا صلاح أولادنا وتلامذنا وانتظام حياتنا وحسن عاقبة أمورنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم احفظ هذا المعهد وما فيه ومن فيه. اللهم احفظ هذا المعهد وما فيه ومن فيه. اللهم احفظ هذا المعهد وما في من فيه. اجعل هذا المعهد وسائر المعاهد الإسلامية في إندونيسيا تحت نظر حبيبك سيدنا محمد وتحت عناية حبيبك سيدنا محمد وتحت رعاية حبيبك سيدنا محمد. اللهم أمد هذا المعهد وسائر المعاهد بمدد أوليائك بمدد أهل طاعتك برحمتك أرحم الراحمين. اجعل هذا المعهد معهدا مباركا عامرا نافعا للبلاد والعباد. واجعل أهل هذا المعهد وطلابه وتلاميذه من أهل علمك ظاهرا وباطنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم بارك لصاحب هذا المعهد وخادم هذا المعهد كي بيضاوي وأولاده وأهله من أهل عنايتك ومن أهل رعايتك. اجعل كي بيضاوي وأهله وأولاده تحت مداد نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أمده بمدد حبيبك سيدنا محمد. أمده وأمدنا بمدد أولك برحمتك أرحم الراحمين.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten nyuwun pangapunten sakada-kadipun. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.